Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukurillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ingkang sepindah monggo kita tansah nyaosaken puji, puji syukur wonten Gusti ingkang murbeng dumadi. Ingkang sampun maringi sakething karamatan karahajan keselamatan yuswa ingkang panjang dumateng kula dalah panjenengan sami sehingga ngantos wekdal dalu menika kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu nir ing sampikula. Boten kasupen salawat salam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi wonten ing dinten akhir samangke kita sedaya pikantuk sawatipun amin ya rabbal alamin. Dumateng para sepuh, bini sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawasa lebda ing pitutur ingkang tansah dahat kawula peteni. Dumateng para ustad ustaya, para kiai ibu nyai ingkang rinten kelawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangemban-pangembating praja, para tani nagari ingkang patos dados pandam pandume para kawula dasih ingkang tansah pinurmatan. Boten kata lumen kunjuk atur dumateng pepundhen kawula niki panjenenganipun Bapak Ngateno dalah panjenenganipun Bunda Sartini Listianingsih ing kalodhan wekdal menika nembe ngayahi wajiban niki dhaupaken ingkang putri kinasih niki Nak Mas Ayu Maulana Dewi Fitriani ingkang sampun kajatur krama sekala Nak Mas Bagus Kuat Gilang Saputra minangka atmaja putra saking panjenenganipun Bapak Sutarno dalah panjenenganipun Bunda Murtini ingkang wijil saking Lempong Sari Timur Gajah Mungkur Kota Semarang Kota Atras katiwang ajab mugiyo pinanganten sarimpi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Ngaturaken gungi manuwun ingkang tarpa pidhan katuraken dhumateng panjenengan Bapak Ngateno saputra ingkang sampun kersa nimbali kawula sakanca saking Mela Campur Sari dari Gubiang Losono inggih pendhaupaken ingkang putri kinasih. Mugia samangke lelagon Campur Sari budaya Campur Sari ingkang kuwaturaken dados renone ing penggalih lan ugi ing dalu menika Mela Campur Sari kerja bareng sekalian Ras Audio Sound Systemnya Indonesia. Terima kasih matur subarun yang membuat suara kita semakin menggelegar. Ugi ada juru incenge Indonesia Gumilang Entertainment Video Syuting. Terima kasih Mas Funggring beserta rekan, sukses selalu sampai nanti acara. Dan yang matur subahan pun ugi teman-teman Limas ingkang wonten ing Jawi yang sedang bertugas. Terima kasih matur subahan pun sukses selalu. Sepuh bini sepuh setuju kagong Mea Putri minangka tamu undangan ingkang menggugati wonten ing dalu punika Mela Campur Sari Beto Widodari wonten sekawan cacahipun. Pramila kuaturi jengkar sampai ganti muju wonten sono wonten Diajeng Safira, Diajeng Gisel, Diajeng Ica, ugi Diajeng Diva. Yo hey. Kangge meruwakan ing atur pagelaran ing dalu menika sesarengan Mela salam
sayang takkan hilang, salam rindu takkan layu. Terus karyo tataning bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam Arbela Campur Sari.
kasih matur suwun.